Badun, Bapak Lurah ya. Do you right?
jamu gedeng tilo suwe ra ketemu ketemu pisan dadi gelo suwe ora jamu jamu gedeng menira suwe ora ketemu ketemu pisan dadi Oh,
nalo jumbo no rasaku sing podo dulu yo podo lalapate nyeng semakin Nuwun Bapak Bari, warung kopi Melati Perjalanan jebakan ya. Sudah saya terima. Lancar-lancar aja ya Bapak Bari ya. Ayo yo. Iya. Ha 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 ha!
Sepi tengah ratri trenyo asih ngangon katon citra mowo manis jebul ayamu dune mas aja lewo betulus menjadamu ayo bareng gak kateni bangun jiwa Turangga budaya iki Taunana windanana Tak enteni Neng pucu eng tresna Ya, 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 ya Belong nangka bebasane Karmu Kudune ngono kudune Aja lali pawelingku Uga mana kan mas janji-janjimu Aku kan setia satu Tak enteni nanti saelingmu Yeah.
Pulang, langsung nyawer pulau.